al haditha nerusaken sira ing hadis. Santri semuanya yang saya muliakan, alhamdulillah wa syukrulillah, kesempatan hari ini kita dapat tunaikan kegiatan wajib kita, yaitu kuliah subuh setiap pagi di hari Ahad. Terus menerus kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kebaikan dunia dan juga kebaikan akhirat. Pada kesempatan ini sampailah kepada satu hadis dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama warathatul anbiya. Bahwa para ulama itu pewaris dari para nabi. Innal anbiya alam yurithu dinaron. Sesungguhnya para nabi itu tidak mewarisi dirham ataupun dinar. Wa inna ma warithu al-ilma. Tetapi yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama yaitu berupa ilmu. Jadi ulama itu pewaris, tetapi yang diwarisi olehnya bukan harta, bukan juga bondo. Yang diwarisi olehnya dari para nabi adalah ilmu. La dinaron wala dirhaman. Bukan dinar dan juga bukan dirham. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. La hasada ora ono drengki iku mawujud illa fi isnataini kejaba ing dalem wong loro. Rupane isnataini rajulin siji wong lanang atahu kang teko ing rajul sapa Allahu Allah. Nakaken al hikmata ing hikmah. Fahuwa mangkata rajul iku yaqdi nekani sapa rajul biha kelawan hikmah. Wa yu'allimuha lan mulangaken sapa rajul ing hikmah ana al-laili ing dalam pira-pira mangsa wengi wan nahari lan mangsa rina. Warajulin dan wong lanang atahu kang teka ing rajul atau kang maringi ing rajul sapa Allahu Allah maringi malan ing bondo. Fahuwa mangkata rajul iku yunfiku nafaqahaken sapa rajul minhu saking mal ana al-laili ing dalem pira-pira mangsa wengi wa ana an-nahari lan ing dalem pira-pira mangsa rina. Wa maknal hasadi utai maknane hasad. Hahuna ing dalam kene hadis itu kalau ghab totu kepingin. Wahia utai al-ghabtah iku mahmudatun dan puji fi umuril akhirati ing dalam pira-pira perkara akhirat. Ngendikane Kanjeng Nabi, tidak ada hasud yang dibolehkan.
Drengki iki ora pareng. Hasud iki drengki. Ora seneng neng ana nikmat sing Allah paringake maring wong liya. Utawa kepingine nikmat sing wis ana ting wong-wong liya ilang. Meski ilangi ora pindah maring sing drengki. Hasud iki ora pareng, hasud iki penyakit ati. Tapi ana hasud loro seiku diperbolehkan. Napa niku pertama? Wong diparingi hikmah karo Allah. Diparingi ilmu manfaat karo Allah. Bare ilmu manfaat iku diwulang-wulangake karo liyane ning waktu awan, ning waktu wengi. Lah dhewek iki hasud artine kepingin padha karo wong iku diparengaken. Jadi kepingin kaya sijine wong sing diparingi hikmah karo Allah. Barbare hikmah ditular-tularake kancane nang waktu awan, waktu wengi. Iku kan apik. Dhewek kepingin ngono iku pindah menggon dhewek utawa dhewek iki kepingin padha karo wong iku. Iki hasud tapi hasud sing boleh. Nomor loro iri karo sijining wong sing Allah paringi bondo dekne kemudian bondone diinfakkan di waktu malam ataupun waktu siang. Nah, dhewek kepengin ngoten niku iki hukume pareng. Sehingga di sini disebutkan hahuna al-habtah wa hiya mahmudatun fi umuril akhirah. Iku jenengane kepingin dudu jenengane hasud. Nah si kepingin model ngoten iku iki terpuji kanggone perkara-perkara akhirat. Ana wong gaweane umpama ngaji, mulang ngaji, awan bengi. Terus dhewek kepingin kaya wong iku mau. Iki oleh. Ana wong diparingi bondo kathah karo Allah. Kemudian bondo sing kathah wau ditasarufkan untuk meluhurkan agama Allah. Dhewek kepingin ngoten niku, iki hukume pareng. Dan itu adalah hasad sing diparengaken karo Allah Subhanahu wa taala. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salamu fadlul alimi utawi utamane wong alim ala labidi ngatasi wong kang ahli ibadah iku kafadli kaya utamane ingsun ala adna rajulin ing atase luweh andhap-andhape wong min ashabi kang saking pira-pira sahabat ingsun. Wa fi riwayatin lan iku ketutur ing dalam sijining riwayat ukhra kang meneh. Ka fadlil qamari utawi dawuh fadlil qamari. Ka fadlil qamari kaya utamane rembulan Lailatul Badri ing dalem wengi purnama. Ala sairil kawakibi ing atase sakerine pira-pira lintang. Fa idza kana mungkin dal marikalane ana apa fadlul alimi utamane wong alim alal abidi ing atase wong ahli ibadah bihadhil musabati kalawan ikilah pangkat ma'annal abida barang sertane temen setune ahli ibadah iku la yakhlu ora sepi sapa abid an ilmin saking ilmu bi ibadatihi kelawan ibadahe al-abid.
Terus diterasakan karo Kanjeng Nabi. Keutamaan orang alim dibandingkan dengan ahli ibadah itu laksana utamanya Rasulullah melebihi seseorang dari sahabat-sahabatnya. Dalam dawuh yang lain, kafadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakibi. Keutamaan orang alim terhadap orang-orang yang kurang alim itu laksana utama rembulan di bulan purnama itu akan lebih terang dibandingkan bintang-bintang. Kemudian di sini juga disebutkan fa idza kana fadlul alim al abid bi hadhil muthabati ma anna al abid la yakhlu an ilmin bi ibadatihi. Orang ahli ibadah di sini ibadahnya juga disertai dengan ilmu. Bukan orang yang ahli ibadah tapi tidak disertai dengan pengamalan ilmu. Artinya ngeten. Nek wong alim iku derajate luhur. Tinimbang wong-wong sing ahli ibadah meskipun ibadah iki dibekali ilmu. Tetep unggul wong sing alim. Mergane didhawuhake tidak dikatakan abid. Tidak dikatakan seseorang itu ahli ibadah, andai kata peribadatannya tidak dibarengi dengan ilmu. Jadi kita kan sering mendengar kata abid, ahli ibadah, ahli ibadah, ahli ibadah. Itu siapa sih? Menurut kitab ini, ahli ibadah itu ya orang yang melakukan ibadah dibekali dengan ilmu. Karena andai kata tidak dibarengi dengan ilmu, walaula dzalika lam yusamma abidan. Andai kata tidak dibarengi dengan ilmu, dia tidak akan dikatakan abidan. Orang yang ahli ibadah. Jadi benar-benar unggul wong alim iku dibandingkan wong-wong sing ahli ibadah sing ora pati alim. Ket wingi niku kan ngunggul-ngunggulake wong alim kan temenanan iki. Dari mulai ayat Qur'an nih, kemudian hadisnya, semuanya mengunggulkan orang-orang yang alim. Dalam hal ini, hadis-hadis ini memotivasi kita untuk terus belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fadailul ilmi utawi pira-pira utamane ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu iku la tuhsa. Ora bisa den itung apa fadail. Wa kitabullahi utawi kitab Allah wa sunnatu rasulih lan sunai rasul wa atharus salafi lan atharus salaf as-salihi iku masyhuratun kuncara wa ma'rufatun lan den weruhi fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono fadailul ilmi. Didhawuhake keutamaan ilmu, begitu pula orang yang diberikan ilmu oleh Allah kepadanya, keutamaannya itu la tuhsa, tidak bisa terhitung. Saking katai. Al-Quran menjelaskan itu, sunnah menjelaskan itu, atharus salafis sholih juga menjelaskan itu. Masyhuratun wa ma'rufatun, dengan sangat populer. Jadi ayat Al-Quran yo kathah, hadis ora kurang-kurang, termasuk atharus salafis sholih juga menjelaskan hal itu. Artinya wong pinter iku dipuja-puja. Al-Quran ya memuja-muja, hadis sama,
Atharus salafis sholih juga sama. Pertanyaan yang ngeten dadine, ndak iya dhewe ora kepingin. Untuk apa sih kita sinau? Ya ora ana liya, buka ben bodhone iki ora kebangetan. Jadi bodhone ora kebangetan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kutubu utai pira-pira kitab iku mashunatun dan kebai biha kelawan fadail. Akni ngarepaken sapa ingsun bi fadailil ilmi kelawan pira-pira utamane ilmu wal ulamai lan utamane wong-wong kang duweni ilmu. Jadi kitab-kitab itu kebek, keterangan-keterangan kebek sing nuduhaken bahwa ilmu itu adalah fadail. Ilmu adalah sesuatu yang utama, begitu pula ulama. Jadi pertanyaan, kenapa orang yang diberikan ilmu oleh Allah itu menjadi sangat mulia dan diagung-agungkan? Mergone ilmu iku watake Allah atau sifatnya Allah. Wong kok ketempelan sifatnya Allah rupane ilmu, ya sudah. Dia akan diagungkan, dia akan ditinggikan, dia akan diterkenalkan oleh ilmunya. Jadi bukan karena fasilitas yang ia pakai, bukan. Tetapi karena ilmu yang ia miliki, kemudian ia diangkat setinggi-tingginya oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti ayat Quran yang kemarin disampaikan, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Bahkan akan ditinggikan derajatnya darajatin, beberapa tingkatan derajat yang Allah berikan kepadanya. Qala dawu sapa Aliun, sahabat Ali radhiyallahu anhu, al-ilmu ta ilmu iku khairun luwih bagus minal mali ketimbang bondo. Ilmu iki luwih apik ketimbang bondo. Meskipun saiki iku banyak dielu-elukan, banyak ditinggi-tinggikan, banyak dijunjung wong-wong sing padha duwe bondo. Tapi ngerti yo, dalam pandangan-pandangan syariat, ilmu jauh lebih utama. Nah kalau pandangan-pandangan ikin dunya, kadang-kadang wong sing duwe ilmu gara-gara ora sugih ora katon. Pandangan akhirat, ilmu jauh lebih utama, ilmu jauh lebih baik dibandingkan bondo dunya. Al ilmu ta ilmu iku yahrisuka njaga pal ilmu ing sira. Wan ta sira ketahrisu njaga sapa sira al mala ing bondo. Wal ilmu ta ilmu iku zazidu dadi tambah pal ilmu bil infaqi kelawan nafaqahaken. Wal malu ta bondo iku yang kusu dadi sudo apa al mal bi kelawan infaq. Wal ilmu ta ilmu iku hakimun wong perkara kang hukumi. Wal malu tawi bondo iku mahkumun perkara kang den hukumi apa alaihi mal. Ilmu akan menjaga kamu, sedangkan bondo kamu yang harus menjaga. Ilmu dinafkahkan, ilmu disebarkan akan bertambah. Tetapi kalau bondo diweh-wehake wong liya, saya suwe saya suda, saya entek. Ilmu sebagai hakim, sang penentu, sedangkan bondo itu yang ditentukan oleh hakim. Derajat ilmu jauh di atas daripada derajat bondo dunya. Mula dheweke iki sing kebenaran dilahirkan dalam keadaan yang tidak bergelimpangan harta, tapi kemudian Allah berikan kesempatan kita untuk belajar, manfaatkan waktu ini
untuk belajar, untuk menggapai sebanyak-banyaknya pengetahuan. Ya, semua perubahan yang ada, yang dapat kita lihat, dapat kita dengar, dapat kita rasakan, semuanya dipengaruhi oleh ilmu. Semakin mapan ilmu seseorang, maka taraf pemikiran atau mindsetnya juga akan mapan. Tapi ini orang duwe bondo lah, iki mulai tapi melih. Ora pareng dek muni tapa tapi ataupun membandingkan antara ilmu dengan bondo, ora pareng. Istilah sekarang itu enggak apple to apple. Bondo karo ilmu iki bukan sesuatu yang sebanding. Nah iki contohnya ngoten niku wau. Ilmu sing jaga kowe. Gara-gara kowe ngerti iki halal, iki haram, kowe ngedohi sing haram. Artinya iki ilmu jaga kowe. Nek bondo kowe sing jaga. Umpama saiki kowe ngandut duit 10 juta umpama. Khawatir ilang. Ya dilebokake nang sak. Sake sing nang jero. Bikin kelambirne do beli. Ora mung marem iku tok. Di samping do beli jakate selerekaken slitinge. Tujuane ben bondo iki ora ilang. Sing teng jero omah dilebokake dompet, dompete lebokake lemari, lemarine kunci, jure lemari gendi tambahi lemari meleh. Sing cok diarani berangkas. Bondo kowe sing jaga, kowe sing mikirake. Tapi ilmu sing mikirake sampeyan. Harap bertindak konyol. Tapi kamu punya ilmunya. Ngerti efek samping dari kekonyolan itu rasido. Apapun itu. Khawatir kehilangan bojo, bojo dijogo. Khawatir kehilangan anak, anak dijogo. Khawatir kehilangan omah, omah dijogo. Khawatir kehilangan kendaraan, kendaraan itu dijogo. Bahkan wis omah, wis kendaraan kabeh iku umai dipageri kabeh. Ora trimo niku. Ben aman tambah aman, diparingi asu penjaga. Egin khawatir ono sing ilang melih tambahi satpam. Satpam ora trimo siji, pos ngarep, pos mburi, pos samping kanan kiri. Bila perlu ndawar gedung tambahi sang pengintai. Demi apa iku? Menjaga harta benda. Ilmu ora ngono. Ilmu sing jaga dhewek. Iki haram ora oleh. Ilmu nuduhake ngoten niku. Kemudian kita terhindar dari sesuatu yang haram. Arep nglakoni perkara-perkara sing tercela. Ilmu ngelingake ora sida dhewek. Artine ilmu iku jaga. Nah, jadi kalau ilmu dibandingkan dengan harta benda itu tidak apple to apple, ora sebanding. Walam lan ngerti sira annal alima temen setune wong alim. Alladzi ya'alim alladzi la ya'malu kang ora ngamalaken sapa alim. Bi ilmihi kelawan ilmune alim iku maslubul fadilati dan dedel sifat utamane. Fala yang bayi mengkora prayoga lahu kadu alim. Apa ayu ghayyara. Apa ayya getarro yang to kebojok sapa alim. Bima kelan barang. Silema waroda kang wis kelaku apa ma'nillahi saking Allah wa an rasulih. Lan saking utusane Allah fi fadlil ilmi ing dalam utamane ilmu. Wa yuhimulan nyipto sapa alim nafsahu ing awak dhewe alim ana tusane alim iku dakhilun wong kang mancing fi dzalika ing dalem kono-kono mawarada bi mujarradil ilmi kelawan meligine ilmu min ghairi amalin saking tanpa amal ngerti yo wau kan wong alim dielu-elukan dipuja-puja ditinggi-tinggikan
Tetapi andai kata alim alladzi la ya'malu bi ilmihi, orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya, maslubul fadilati, keutamaan dari ilmu yang sebetulnya akan mengangkat dirinya pada derajat yang sangat tinggi, itu ternyata terdedel. Artinya pripun? Ora sida derajate dhuwur mergo ilmune ora diamalaken. Kan sama wong sing duwe ilmu karo sing ora duweni ilmu tapi ora diamalake. Lah apa manfaatnya? Manfaatnya kan yo diamalake niku jenengane ilmu. Lho ora dimanfaatake, lah terus kenapa? Ya jadi ilmu yang ada pada diri manusia yang kemudian akan mengangkat diri, mengangkat derajat yang tinggi, iki ilmu sing diamalkan. Pengamalan ilmu iki ora kudu mulang, iki ora kudu. Tapi apa yang kita tahu dari ilmu kemudian kita kerjakan. Jadi pengamalan ilmu itu tidak terletak sing akeh santri ini, enggak. Itu hanya sebagian kecil saja. Tapi orang yang diberikan ilmu oleh Allah, diamalkan petunjuk-petunjuk ilmunya. Oh ngalor ora pareng umpama, ora melu maring ngalor. Ngidul sing pareng, oh ngidul. Yang sang prayoga ngeten iki. Seorang prayoga ngeten iki ditinggalkan. Karena tujuannya adalah mengarahkan kita kepada petunjuk-petunjuk dari apa yang dipetunjukkan dari Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulnya. Lah petunjuk-petunjuk itu berupa ilmu itu tadi. Artinya di samping dhewek iki ngaji, dhewek juga harus mengamalkan apa yang kita kaji. Al-alim alladzi la ya'malu bi'ilmihi maslubul fadilah. Keutamaannya didedel barbare ora utama meleh. Andai kata ada orang yang terbujuk begini, wa yuhimu nafsahu annahu dakhilun fi dzalika bimujarradil ilmi min ghairi amalin, itu adalah kebujuk. Alah sing penting nyokan pinter, omong pinter, argumentasi pinter, opininya juga pinter, tanpa pengamalan juga enggak apa-apa, sing penting omongnya pinter. Iku sing jenengane wong kebujuk. Artinya tertipu dengan pengetahuan yang ia miliki tanpa kemudian dia mengamalkan ilmunya. Jadi pinter ya bagus, tambah diamalake. Nek ora diamalake, ya paling pintere mung dadi argumentasi tok. Mbantai wong, nyerengkal wong, ngalak-ngalakna wong, nyalah-nyalahake wong. Iki yang kebujuk. Di ilmune sing kathah tapi kudu diamalaken. Wa qad qala alaihi salatu wassalamu al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka wa 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.